Ayo. Cekelen. Aduh. Legane ati. Oh, kamu kabeh nek gak lega gak lila. Ayo. Papaken lagune. Gak ngono sih. Sumbar sing kaya ngono kaya-kaya iso ngraji angin paribasane. Awakmu sing gawe ontran-ontran nang tlatah Lamongan kene, Bro. Tak loro telu mung siji. Karo resa. Tak gawe Karang Abang tlatah Lamongan kene. Karo resa. Ya. Ojo mbok terus-terusno. Gawe derdah ing tlatah Lamongan kene. Wis tak siati tak kandhani. Ayo. Nek kepingin nyekel Danusa, tak sembah Kitri Prabu. Danusa. Ya. Kon sumbar sing kaya ngono oleh. Ning ojo ning ngarepe Yeksa. Nek awakmu sumbar sing kaya ngono, Yeksa bakal gak nerimakno kaya ngono. Sebab apa? Wekase Bapak Guru, aku kudu tolong sak pada-padane menungso. Apa maneh ing tlatah Lamongan mbok gawe keslo sing kaya ngene. Yaksa. Ono tekad niat sing tak. Ayo. Nek pancen kon kepingin nyekel lagune Daruksa. Ayo, cekel. Yo. Budi tak sembadani ngamuk tak kembali dina iki. Yaksa. Nek pancen kon iso ngalahno Daruksa, tak sembah Kitri Prabu. Basan adu tose balung jebret kulit sedina ping 7 basan karo sikale menang. Ayo. Adu kadigdayan. Dina iki ditentokno sapa sing asor jurite ku bakal urip-urip alam dunya. Danusa. Rapalen ajimu tamakno nang dadane Yeksa. Ayo. Ojo sampai tumangsuh. Geger sapu jajar Darurasa antara Yeksa. Ojo nganti keplayu nek gurung ana sing kalah. Iki ayo. Adu kadigdayan. Ayo, ukuran ujian. Tak pikir awakmu dudu wong sembarangan Danusa. Awakmu nganti gawe aji-aji milih marmo. Bebasan ngamuk tak kembari, budi tak sembatan. Enten ana kene. Sopo sejatine Yeksa dhewe iki? Telu. Yo, Yaksa. Tak rewangi kanca Kara Bandalawati sedina muput paling 7. Arep kalah arep Semarang. Ayo, saiki adu landhepe Siung Bathara Kala. Mbok menawa dina sapa sing ngumpul jurite urip ana ing alam bumi saklawan. Danuroso. Ya, kena tak elingno. Ojo mbok terusno gawe kisro ing tlatah Lamongan. Yaksa. Tak niati tak kajati. Kapan boyo iso gawe rusuh tlatah Lamongan kene? Nek ngono, gak ana loro telu sing dadi pepalangmu ya, Yaksa. Bener. Ayo. Ayo, saiki aku kadigdaya. Nek pancen koyo ngono, mundur rong jangka. Tak tamaki ajian babak pengantol. Ungalo dadamu, nek pancen kono digdaya kuasa, gak tegas tapuk palune pandisi sare gereno. Iso ngalahno aku tak sembah gelamamu. Sing ati-ati kowe. Awas! Modar. Pacul coplok oleh tanding. Pribasane pitik ngak, saiki gantian ngabluk. Ayo. Jembarno dadamu dina iki. Tak tamai ajian babak pengantol. Yo, ayo. Gak ndelosor tak sembah idirmu. Oh. Iya. Paribasan pendekar. Tarung gorong ana sing mati, gak ana sing menang. Danuroso mlayu nang lengi semut paribasane. Lalane naga bakal tak kober. Nek tumindakmu sik gawe rusuk ing tatamu. Danuroso, ojo mlayu. Tibane Yaksa gak kenek didoli sembrono. Kandel temen kulite. Cek. Ngadepi mungsuh sing kaya ngono. Ya. Kriwikan grojogan gralang carang saka pucuk perkara gedhe semburi sisan gawe. Hei! Wong latah Lamongan kabeh. Ayo. Cekeleni Danusa, nek iso nyekel Danusa tak sembah idridramu. Sopo iki? Pekedak pekiduk. Enak anggonku Sumbari yaksa wong sak tlatah Lamongan. Dadak awakmu sing medhenges nang ngarep aku. Iki pawongan. Sumbarmu kaya iso mecah-mecahno jagat. Malang-malang kaya walang sing pamer sotang. Danuris. Loh. Kisana. Kok ngerti? Kok ngerti aku? Danusa. Durung tau sapu jajar bare awakmu ning aku wis krungu. Menawa brandal sing gawe untran-untran telatah Lamongan babat sampe tekane Tuban. Tak niati tak kajati kapan boyo aku iso golong tlatah Lamongan. Gak lega gak lila wong sak Lamongan kabeh kudu tak rikes dadi siji. Oleh kon dadi brandal sak liyane wilayah Lamongan. Tapi nek kon mancik bumi Lamongan, aku tumenggung Lamongan. Aduh aku. Tumenggung. Nek pancen aku Lamongan. Ayo. Badarara Danusa. Sapu jajar ngadeg karo Danusa nek iso ngalahno, oh tak sembah idridramu. Ayo. Koyo lanang ngijeni sak jagat. Danuris. Ya. Ayo. Kon nek gawe untran-untran telatah Lamong, aku sing ora. Saiki tak takerbek. Suntakan ajimu, sokno elmumu kabeh. Adepono iki, Loh, tumenggung Lamong iki. Gak peduli awakmu temenggung. Wis tak niat tak ajati. Unggalo dadamu. Kepin weruh kandele kulite tumenggung. Ayo, tamakno ajamu. Sing ati-ati kok. Mot wos. Wah. Sakmono kandele. Cek kandel-kandele kulite kodhok, ngerti kok? Duh. Mungsuh. Aku ngerti. Sing mbok rapal iki mau ajian lebur sekedhik. Ning isih tataran sing kaping 3. Durung bisa mbiblek kulite tumenggung Lamongnya. Ayo, maju. Iki dina awakmu leleno. Yo, aku semene awakmu aja gawe ontran-ontran ing wis iki tak liyan kajan tak terusno apa sing dadi karepmu. Ayo, temenan. Yo. Danus. Yo, ngono bareng. Oleh kon ngadepi penduduk kawula sak Lamongan oleh. Ning nek kon ketemu barek tumenggung Lamong, ibarate macan ketemu. Wes, gak peduli. Ayo, sudeng kadek ayo kabeh. Ayo. Tak badar. Srontoyun. Onto petik Yudhotaro, basan petik genteng ngabluk. Sopo sing bakal andhep balune? Tak umpuri nek kuat. Ayo. Aku gelem nyembah Kitri. Kadal. Terus. Terus. Loh, Aja mbok sepelekno Tumenggung Lamongan. Gusti Tumenggung, kula nyuwun tambahe pangapunten ingkang kathah. Dene napa kula wantun damel krama dhateng paduka Gusti Suwun. Nggih. Ora kurang pangapura kanggone awakmu. Tak pangapura kabeh dosa lan kesalahanmu. Ning aku njaluk aja nganti mbok baleni kelakuanmu sing kaya ngene. Ya, Tumenggung, aku njaluk supaya telatah Lamong iki bisa ayem tentrem ora ana ontran-ontran sing mbok gawe kaya ngono. Kula nyuwun mulya jati wuni kados ingkang sampun. Nyatane durung nganti tak tamaki pusakaku tak umpul-umpuli kon wis lumpuh kowe. Nyuwun pangestu, nyuwun agunge pangapunten. Jaluk waras. Inggih. Mulya jati wuni Nyuwun kaya mulya sing jati wuni kados ingkang sampun. Ya. Tak tambani, tak mulya. Ning aku njaluk ilangono sifatmu sing kaya ngono. Ya. Kula bakal saguh Gusti Tumenggung. Matur suwun sanget kula. Danurus. Saiki apa sing ana sak jeroning atimu? Gagasanmu sakwise awakmu tak pulihno kaya Kula saderenge matur kula nyuwun agunge pangaksami rumiyin. Dene napa kula wantun nyayah-nyah wantun jalambal krama kalih paduka. Ngene Danurus. Nggih. Ora akeh sing tak jaluk manyang sliramu. Ya. Nggih. Aku njaluk supaya wilayah Lamong iki tetep ayem tentrem ora ana rubeda. Ngeten kula badhe matur kalih paduka. Iya. Nek lilekala semana kula pun gadhahi panemu, gadhahi pemanggih. Sok sinten mawon sing saged ngawonaken kula? Sok sinten mawon ingkang saged nyadaraken kula? Kula bakal suwita dhateng ingkang nyadaraken kula, ingkang ngawonaken kula. Kula badhe ngawula. Kowe bakal bekti marang aku. Inggih, kula bakal anu ngawula ngoten. Dhateng paduka ya Gusti. Nggih. Iya. Tak tampa nek sliramu wis duweni pamikiran sing kaya. Kowe saiki tak angkat dadi abdi ana ing Katemenggungan Lamong. Matur suwun ingkang sak Ning ngene, kata-kata. kowe ora susah sowan ana ing Pandhapa Lamong. Dados Kowe mengaten. saiki bali yo. Uger siji welingku aja nganti kowe tumindak candala sing kaya Kula saguh. Inggih. Rewang-rewang ana. Tentremno laladan ing Lamongan. Dados mengaten Gusti Sunan. Ya. Sawaya-waya mengko aku sing bakal teko menyang papan padunungan. Wis ngerti? Nggih. Eling ya. Nggih, kula badhe eling-eling kados sak lawas-lawase. Yen kaya ngono tak tinggal luwih dhisik. Pikiran sing luwih jero nek sekirane awakmu tetep dadi brandal, mengko aku sing ngadepi awakmu. Oh, dados ngaten. Wis kaya ngene lakonku sakwise aku dadi brandal kecu ana ing alas tlatah Lamongan. Dene ngopo? Gak kira gak nyono sing ngalahno aku, sing nyadarno aku mung Temenggung Lamongan, ya ta? Wis dadi sabukku, wis dadi tekadku, aku bakal sadar aku tak bali nang bali pomaku metuhi keluargaku. Digoleki mlaku padane. Engko nek iki gak ono wong terus Kanjeng Sunan metu. Goleki terus muring-muring piye? Nek muring-muring ya dijawab sih wong ngono ae kok. Niku yo gak kono iku. Melok Kanjeng Sunan yo Mas Sunan bengkong ae gak ngerti. Lah ngancene Kanjeng Sunan oleh mulang yo dhewe-dhewe. Mulang opo yo gak wong mulang kabeh murid kabeh. Ate beda-bedakno, Kanjeng Sunan ku beda-bedakno. Lah kok iso beda-bedakno lho? Wong murid padha murideke, ndi sing ganteng, ndi sing elek mbok dipadha ae. Lho, yo gak ngono, tapi Kanjeng Sunan iku ngerti ndi murid iku sing tanggap, sing pinter. Masih aku yo tanggap. Oh, tanggap opo? Yo tanggap. Nyatane kon yamono yamene lho. Nek yo nun 1000 lho, Kel. Apa? Ibarate ali bengkong el kono gak ero padahal ngajine Kanjeng Sunan melok Kanjeng Sunan wis suwe ndepok nggih kene lho. Gak iso ali bengkong pokoke iso kenduren lah wis. Hah? Ya apa ya apa? Masih gak iso ali bengkong lho gak apa-apa, sing penting iso kenduren. Buktine Sabto iku meguru pirang-pirang tahun, trimo iso ngono ya iso dadi. Oh, yo ndane kon ku kemalan badokan. Ya gak kemalan badokan. Jajane Jeng Sunan Giri ya kudu ngerti iki rek bogel iki anyene kemampuane sakmene dikeki sakmene mbok dikeki apa ta apa? Dikeki apa kabeh Jeng Sunan ambek murite ku adil gak bedak-bedakno. Ya sadi gak adil. Buktine awakmu dikeki aku ya gak. Gak apa-apa, lah apa sadi biasa. Biasa ae. Kok awakmu kok atik ngomong-ngomongi adat sih. Masalah aja atik ngono, aku lak izin sih. Sing pinter iku awakmu dudu aku. Lah lha apa sih atik ngono? Aja atik nyembah-nyembah gak oleh. Kon ambek aku kanca. Iya biasa ae karo kancane dhewe. Mang mula kon niku nek ya ngene iki lho. Jeng Sunan nek pilih kasih. Pilih kasih asline. Gak buntute, gak buntute. Noleo, noleo. Kenger gulune, kenger gulune, kenger. Arek iki Siap oke. Gawe tegal lo. Balik kanan, gerak. Balik kanan. Iku gak balik kanan. Nang apa? Iku mumet. Baris bebannya dihitung 1, 2, 3 ngono lho. Kon nate ngono-ngono lapo sih kon? Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Piye? 1, 1 2 3. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geblakku wis idek, Dik. Bogel antarane Ipan. Tak sawang kait mau kok olehmu geguyonan katon gayeng. Iki lho, wis gak guyon non, temenan lek guyon. Iki sing nemen guyone sampe jeburno wong. Guyon ya guyon ning ana wayahe ana nggon-nggonane. Sing ati-ati. Aja nganti gawe cilakane liyan. Apa oh? Anu jeburno wong mau. Wah. Apa maneh ngeneki bab kewajiban. Kejaba kowe sakwara iki nyinau ana ing Giri Kedaton kene, kowe ya tak wenehi kapicayan supaya melu ngrewang-rewangi anane bot repote sakjroning Giri Kedaton kene. Apa ngiseni kolah, apa wayahe masak, apa kanggo resik-resik pesantren, apa nyepakne sing bakale digawe ngaji, iku tak pasrahno marang kowe sakloron. Blumbang ki lho. Blumbang. Nggone wudu, nggone resik sesuci. Ya jeding iku lek sing nuk jero kamar digawe adus iki jeding, lek kanggo santri akeh bareng-bareng wudu bakal salat jamaah iki jenenge polah. Niki jenengan ngeyel mawon. Nek ngomong klunyar-klunyur jane. Lah. Sing tak jaluk sing ati-ati babagan omong saomong. Guyon kena ning aja nganti gawe gelane liyan nglarani atine sepadha-padha. Merga wong ngaji ku kaya sing mbok aturne wau ora perkara bab huruf, bab aksara, bab alif ba ta. Senajan to ngajine pinter sundel langit, yen senengane nglarani atine liyan iku diarani durung tutuk marang tujuane. Dadi wong Islam senajan ora bisa ngaji, ora ngerti alif bengkong paribasane, ning yen wis apik marang liyan, becik marang sepadha-padha ya iku sing dadi tujuane wong sinau agama. Nek tak ibaratake yen agama iku pawon, sing diarani akhlak utawa kalakuan kang becik iku sing dadi suguhan ngarep. Dadi agama niku ibarate pawon. Pawon. Dapur ngoten nggih. Dapur. Dapure niki elek jenengan. Elek ya wis pokoke urip. Dapur apa maksude? Dapur niki lho. Maksude dapur pawon. Kaya bekakat pawon, kompor, dandang, sobluk iku bekakas pawon ora didelok kanggo wong liya, sing didelok ki suguhane masakane. Agama iku pawon, aja mbok dudu-duduno marang wong liya. Agama iku urusanmu karo pangeranmu. Sing dadi tujuan utamane yaiku akhlak sing becik. Kaya dawuhe Kanjeng Nabi, innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Tegese napa jenengan? Setuhune aku diutus ana ing alam donya iki kanggo nyempurnakno akhlak kelakuane manungsa. Mangkane ning Al-Qur'an ana dawuh bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Uswatun hasanah, uswatun aku hasanah, aku uswatun hasanah. Bogel Ipan. Uswatun hasanah iku aksara siji, loro kang manunggal dadi sawiji diarani conto kang becik. Tegese yen kowe kepingin dadi kelakuan sing apik, kudu nyontoh kabecikan sing ana ing anggane Gusti Kanjeng Nabi. Ngono maksude Kanjeng Sunan iki. Ngene ya, Bogel karo Ipan iki siji gawe loro gawe. Ing dinan iki Kanjeng Sunan Giri iki arep ana pasewakan ana ing Demak Bintara. Ning aku ana siji gawean sing iki tak arani wigati ya wigati, diarani ora ya ora. Dina wingi rikala dina Sukra Manis ya Juma Legi, aku arep mangkat salat Jumat. Ning aku katon ana Mbok Rondo Babat kang lagi ngenam kloso. Aku mampir dilala cekake cerita, bareng aku bali pusakaku kang aran keris kala welang ku kari ana ing omahe Mbok Rondo Babat. Mula sing tak jaluk keringetmu sak tetes, sok sapa sing gelem mundhutake pusakaku ana ing omahe Mbok Rondo Babat, aku bakal nedha nrimo banget. Apa kowe wong loro, apa salah siji, sak karepmu, sing penting aku iso bali nang pasewakan ning Demak, aku bisa nggawa pusaka kala welang. Nyuwun sewu. Kok saderenge jenengan. Iya. Kula niki pripun nggih? Kurang purun mawon. Nanging pusaka menika pusaka kang pingit gawan kaliwat-liwat. Iya. Kinten-kinten kok rada percaya napa kalih kula nggih. Dadi sing mbok wedeni iki kuwatire kadung tutuk kono Terus boten percaya Mbok Rondo. Terus pundi? Yen kowe Ivan. Lah niki prae dipercaya, nek prae kula kan boten menawi kula ngeten. Saestunipun kula nggih purun mawon Kanjeng Sunan. Tapi balik wangsulipun pusaka punika pusaka ageman jenengan. Menawi jenengan estu kawruh ilmunipun sampun nutup. Lah kula niki raga kula tasih regep lho nggih. Napa kula saged ngasto pusaka niku? Lah niki Kira-kira para santri kang ana ing Giri Kedaton kene sapa sing bisa mundhutake pusakaku? Kamangka yen aku tindak ana ing Demak Bintara ora ana kang bisa mundhutake pusakaku, njur aku ning Demak apa ora ngagem pusaka? Pinten-pinten sinten lho. Jenengan Kanjeng sing langkung sepuh, langkung waskita dugi kula kalih bogel ngoten. Yen aku mangkat dhewe ana ing Mbok Rondo Babat, sing tak kuwatiri titi wanci aku kudu ana ing Demak iki malah ora tekan. Kuwatire malah kesuwen. Lah niku awakmu ae lho. Kamangka kowe sakloron ki siswaku kang tak percaya, ora tak anggep kaya murid, malah tak anggep kaya keluargaku dhewe. Lah niku wau Sunan. Sapa kira-kira ya? Nek kan dados ati kula nggih. Oh, ngene. Iki aku kemutan. Sing mengku daerah Lamong ki sapa? Adipati Lamong. Ki Lamong ya. Kowe ngerti Ki Lamong? Ngene. Mbok Rondo Babat iki kan kelebu kawulane Ki Lamong. Ki Lamong ki ya kelebu muridku. Kowe tak utus. Ora ning Mbok Rondo Babat, kowe tak utus nang Ki Lamong. Aku tak njaluk tulung karo Ki Lamong wae. Ya, tinggal mangkato timbalono Ki Lamong ditimbali njeng Sunan Giri ngono ya. Tinggal. Sing hati-hati. Sing hati-hati. Pancen bener yen to Ipan kelawan Bogel ki ora wani mundhutake pusakaku kang kari ana ing omahe Mbok Rondo Babat. Ya ana bener, ana bener. Nanging yen aku ora ngasta pusaka kala welang ning Demak Bintara mendah dene. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Lamong padha becik sane Rangger. Alhamdulillah. Kanjeng Sunan diparingi sehat kalian Gusti Allah. Para kulawarga, anak lan bojomu apa ya padha wilujeng? Alhamdulillah. Sami bagas waras. Waalaikumsalam. Ngapunten. Iya. Ketiwasan piye, Ger? Ki Lamong mboten wonten griya. Lho. Iya, terus. Kowe saka omahe Ki Lamong. Nggih. Ora ketemu. Mboten. Lah iki sapa? Jare mang tanggapan. Niki Kok selipan dalan ki jenenge? Nyuwun sewu. Bapak Sunan ingkang diutus nika ta. Bocah Lare-lare. sakloro niki tak utus nang omah sampean supaya nyusul budal mrene. Mboten usah disusul kula gojek dhewe. Oh, gojek. Kok malah gojek. Arep resik-resik endi? Ayo nang ndi mburi wis resik kene ae durung. Eh, Kowe gak usah nang wengkeng ngarep kene penting. Mau ngarep kondo yen penggaweanmu ning mburi wis mari kabeh. Mari. Yo, aku tak caturan karo Ki Lamong Kene gak usah nang mburi. supaya kowe bisa dadi seksi. Nggih, nggih, nggih. Ayo. Ki Lamong, Inggih, Bapak Sunan. apa muridku sakloron ki wis matur karo sampean bab perkarane sampean nganti tak timbalion ing Giri Kedaton. Babar pindah kula mboten kepanggih kalian kekalih siswa menika, Bapak. Simpangan. Simpangan. Nggih. Dadi durung nganti omong-omongan. Ngene iki Lamong. Aku tak cerita titik kaya sing wis tak aturake marang muridku sakloron ki mau. Ngaten nggih. Wingi awan nalikane aku arep budal salat Jumat, aku mampir ana omahe Mbok Rondo Mbabat kang lagi ngenam kloso merga dheweke tak sawang kaya kaijenan. Lah niki mboten nderek niki. Iki mangkat sak bibare aku. Ora salat Jumat. Kula tanggapan. Lho. Napa? Wayah Jumatan terus tanggapan iki lho Iki sing nyambut gawe donya sing dipentingno. Kudune lak ngibadahe diselakno titi wancine yen bibar nyambut gawe, bibar ibadah nyambut gawe lak ngono ah mestine. Nggih. Kedahipun ngaten Bapak Sunan nggih. Lajeng menapa? Cekake cerita pusakaku ki kari ana ing omahe Mbok Rondo Mbabat kang aran pusaka Kalawelang. Dinan iki Pangapunten, pusaka menapa? Kalawelang. Karawelang. Nggih. Nah, dinan iki aku katimbalan sowan ana ing Demak Bintara kapurun nderekake pasewakan agung para wali. Lah aku yen ora nggawa pusaka Kalawelangku kaya ana sing kurang jangkep. Oh ngaten. Lah, bocah sakloron ki tak jaluki seraya, tak jaluki tulung ngundhut pusaka Kalawelang jarene ora sanggup, kuwatir yen ora dipercaya karo Mbok Rondo Mbabat. Kula ingkang saged. Sampeyan sanggup. Sadurunge aku ngaturake nedha-nerima kang tanpa pepinjam. Lamong. Kula ingkang sagah badhe mundhut pusaka dhateng daleme Mbok Rondo. Yaiku sing tak karep mulai si bocah sakloron ki nyusul ning omah sampean ki ya perlune kuwi. Mila nedha nerima sadurunge yen sampean wis nyanggupi apa kang dadi kekarepanku, aku matur nuwun sanget. Nggih, Bapak Sunan. Mangke menawi panjenengan tindak dhateng Demak menika diajak lho nggih. Oh. Pun ngantos kanton wonten Depok mriki, wonten ah. Giri mboten diajak dhateng Demak. Nggih. Mangke wonten Sarasehan Agung piyambakipun saged ngangsu kawruh wonten mriku. Niki menawi melok. diajak ning pasewakan ngono alasane ki ana ae ngono lho. Tanggapan. Dadi aku iki ora mangerteni apa ya tenan apa bujukan ngono iki. Anu sing glubang pecing iku sing diuras. Lah terus pakai ayam niku sing paring wedok sinten? Mau alasane jare nikahan esuk. Lak ngono. Nggih, nggih, Bapak Sunan. Ki Lamong. Kula ingkang sagah badhe mendhut pusaka. Ki Lamong, awit mangkatku marang Demak Bintara iki dianti waktu kudu enggal-enggal mangkat, mula tak jaluk kringet sampean sak tetes aja nganti kesuwen. Pangestu panjenengan Bapak Enggal Sunan. budal dinan iki bebarengan kalawan donga lan pangestuku. Nggih, kula ingkang badhe sagah mendhet pusaka wonten ing Mbok Rondo ing Sing ati-ati tak dongakno muga-muga kalis nir ing sambekala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ipan, Bogel. Kaya kang mbok keprungu dhewe yen aku ana uleman pasewaken agung ana ing Demak Bintara kapure ngajak sliramu sakloro. Ayo mula aja kesuwen jarekno lakune Njeng Sunan Giri sinambi ngrantu tekane Ki Lamong njupuk keris ana ing Mbok Rondo Babat. Ayo sing ati-ati. Rumangsaku tak kandhani lakoni maling, lakoni brandal, takon marani mergo anak wis gedhe ning kok ya durung eling karo sing kuwasa. Kang Danursa mbok manut omongane bojo sithik wae. Aku kepengin bojoku ki nglakoni barang sing becik, ora gawe cintrakane wong liya. Jeneng aku wong wadon digolekno apa wae aku gelem, diblonjo pira wae aku manut. Ning kenang apa Kang Danursa kok ora gelem mbuku omong aku babar pisan. Lah yo padha karo magri anake wedok wis gedhe. Umpamane nek gelem pengen duwe bojo, pengen rabi, bapake tukang maling. Walah Kang Danursa mbok yo eling bali yo yo Kang. Iki tak pikir wis meh 20 dina durung bali. Ana ngendi Kang Danursa? Aku bingung Kang mikirno peno Kang Danursa. Dane ibu ki ora setuju ning jenenge. Wedok panggah kalah karo wong lanang. Ibu ki mung sakne kowe iki. Makane iku, Bu. Aku iku sedih. Ambek nonton kanca-kancaku iku wis rabi kabeh. Wis aku kate dadi perawan tuwa. Akeh arek lanang sing dadi aku lho gak wani. Balik Yo dongakno ae yo sayang iki. Dongakne bapakmu ki ndang eling. Kaya wong-wong tangga kepareng ana kae nyambut gawe sak kadah sak perang. Kaya sithik nek dipangan bisa wareg. Kowe kaya akeh nek kaya ngono kuwi aku bisa wareg nang weteng. Aku bendine kuwi ndonga, Bu. Muga-muga bapak iku cepet sadar. Iku nek kancaku terus mosok anake iki kaya dadi perawan tuwa sik. Mbok menawa nek dikandani ibu sithik mbok sithik kurang. Mbok menawa nek karo anak welas karo anak mergo anak wis gedhe yo nggih. Mbok menawa bapakmu bali. Iki wis pirang-pirang dina ora bali. Tak hitung wis meh 20 dina iki bapakmu ki ora bali. Makane iku biasane lho 3 dina pisan iku lho. Bali kok saiki sampe 20 dina iku nandi nek ono bapak. Awakmu lak gak ngipi apa-apa sih, Nak. Gak ngipi apa-apa ya, Bu. Ibu yo gak tau ngipi apa-apa ki. Aku sing ngipi. Muga gak ono apa-apa ya, Bu. Lah iya, ibu ngipi pisan wae cuma wedhus. Lho. Ya apa iku, Bu? Ipan kok Ya aneh. iban are wong kakean turu. Walah, Bu, kok sampe ngipi mut-mutan iku lho. Wong ngipi jenenge wong iki rena-rena, Nduk. Nggih, sih, Bu. Masih tak ibur-ibur mang omongan kaya ngene iki sik panggah kelingan bapakmu. Kok jenenge kaya ngapa ki bojo. Anane anak awakmu yo mergo nek bapakmu. Tapi bapak mosok gak ngerti wong liya. Ah gak mungkin. Bapakmu ki nek kate wong wedok ora mungkin senengane lanang padha lanang. Lho. Ojo muntah, Bu, apa iku kok. Ibu ora tau ndek cemburu nek karo bapakmu. Makane iku aku eling-eling bapak iku nandi nek ngono. 3 dina pisan iku mole. Gawa jajan biasane kan. Lah sampe 20 dina iku gak mole-mole iku nandi. Lah iya kok gak eling anake, gak Gak eling aku, gak eling ibu. Mas umpamane ra duwe kaya ya wis bali ya gak apa-apa ora tak seneni kok nggih. Bener, Bu. Ngene iki apa, Bu? Lah iya. Wong loro. Ya wis diarep-arep pokoke ya dipikir ae bapakmu ben ndang mulih ben ora krasan nang tengah alas. Tapi aja dipikir nemen-nemen, Bu. Sampe gak loro, Bu. Awakmu durung nglakoni duwe bojo kok. Nek wis nglakoni kowe kaya ibu ditinggal wong lanang 5 dina ngono rasane rasa turu wis ah. Bener sih omongan ibu. Soalnya aku cek perawan lho. Tapi aku kepengen rabi, Bu. Tapi arek lanang-lanang lho gak wani. Terus aku kudu ya apa, Bu? Ya wis ngene lho Mbak Jayanti. Perkara kuwi ora usah dipikir dhisik, sing penting sinau. Iki dawa umure. Dawa umure, Bu. Iki Kang. Ngrasani aku. Tak rasane nganti mutuk-mutuk. Kira-kira nek gak ngrasani aku sak bendinane wadul anake ngelek-ngelekno bapakne. Bojo ki nek lunga ora bali-bali pantas dirasani. Arep dimpet ora ngrasani ya ora kuat. Baline bojoku sok kapan ya bojoku ndang bali. Ngene, Bu. Tak rewangi brandal kecu iki tak gawe nyuwargakno keluargaku. Lho. Aku ngerti Kang Bali. Sama nyambut gawe brandal ngecu malih sak pitunggalane kuwi kanggo anak bojo, kanggo buktekno aku karo anakku. Ning Kang. Tak jaluk. Nyawamu anak. Apa anake? Anakku saiki wis gedhe. Wis maja putri. Kira-kira apa ora magiri anakmu to Kang lakumu kaya ngono iku? Coba pikir. Anakku ayu niru bapakne. Ya to? Lah lek atik arek lanang gak pincut karo anakku minger kiblate. Ngono lho. Sing tak maksud ki ngene lho. Anggonmu malih mbok yo dilereni. Aku wis trimo kok Kang. Ora kok blonjo, masa kok blonjo sithik aku trimo. Ora akeh sing penting kena nggo mangan saben. Timbang anakmu kira-kira gak sedih. Heh? Gak seneng ndelok aku iso oleh bondo donya kanggo nyukupi keluarga, kanggo sandangan kabeh kira-kira gak seneng ta. Seneng, Kang. Seneng. Seprono nganti seprit iki tak pangani tak sandang. Kuwi anggonmu nyambut gawe brandal malih. Ning lek biyen tak yo sik cilik, Kang. Dayanti. Saiki wis gedhe. Saiki wis gedhe, Kang, kok aku sing pikiran apa dipagri bapake mergo lakune ngono kuwi yo mbok yo leren to, Kang. Wis sak pangan-pangane ning omah aku trimo, Kang. Iku temen ta. Omongan sing iku temen ta. Jayanti bareng iso nrimo aku nyambut gawe sak olehe, nyambut gawe sawah basane mereman macul golek kayu. Kira-kira iso nrimo kaya Kok bedede dadaku aku nrimo, Kang. Nek iso mari lahir batin. Nek seneng, Kang. Lahir tumesi batin. Jayanti gak isin duwe bapak mereman macul golek kayu nang tengah alas. Eh? Iya. Anakmu duwe kaya ngono ki tebuki. Lah kok isin wong ki aku sing bener. Iki jumbuh karo angen-angenku. Bune karo Jayanti pisan aja kaget. Aku iki wis leren. Leren dadi brandal kecu, dadi perampok. Iku wis leren aku. Tenan, Kang Danu. Temenan. Tenan wis leren. Temen aku wis leren, Dik. Nganti seneng atiku nelongso pikirku, Kang. Aja kuwatir aku wis leren temen, Dik. Tenan yo, Kang. Iya, aku wis leren, aku tak nyambut gawe sak oleh-oleh. Apa maneh awakmu sekeloro iki gelem nrimo apa anane aku. Tenan lahir batin leren yo, Kang. Iya. Gelem aku nganti nangis, Kang. Jangan gelem leren. Aja kuwatir. Awakmu rino wengi nangis loh koyok ngene drewesan sampak kuru koyok ngene awake. Aku guru yo, Kang. Iya sudah. Tak tinggal iku jek ketok menor semok dadak saiki sudah kene berarti mikir aku ya. Ya siji mikir bojo, ping pindho arang-arang, Kang. Iya ancene aku yo kangen kok Dik. Iya. Ya. Duh, bapakku gelem mari. Wis aku tak leren, aku insap aku. Ngono. Iya, insap aku. Syukur bagi duwe lakon limang waktu, Kang, tebus dosa. Oh, dadi kaya mangkono. Ya mbok menawa iki wis dadi dalanku iso nrimo pandume Gusti kang akara jagat ya tak turuti awakmu. Kira-kira Jayanti saiki guru duwe pacar to? Dereng lho, Pak. Kaya napa? Wonten lare lanang badhe nyedek balik awani. Wedi karo bapakne. Kali bapakku lho. Iya. Aja kuwatir, aku saiki wis leren, aku wis insap. Kapan boyo urip mulya sak keluarga kabeh. Babah aku nyambut gawe sak anane. Matur nuwun Iya. lho, Kang. Lahir batin aku berarti tumus nek kundonga. Aku wis insap temen, aku wis insap kapok aku wis dadi brandal kecu merampok wis tak lerenane. Oh ya no ya ini hitungane kaya aku brandal ngecu ya. Ya dadine kaya ngene. Bapakmu ketoke mari tenan kok. Wis Tok cawang wedi dosa wis sandung. wis wedi dosa, wedi karma. Mbok menawa besok aku cek gak dadi wong sengsara uripku. Gegermu wis kok tulis kapok gak ilok. Sih, delokne gak wis tak tulis kok. Lho, wis tak tulis. Kapok gak ilok wisan, wis gak bakal. Wis janji setya bekti aku wis nglereni. Nglereni temen aku, Dik. Wis aja kuwatir, Dik. Wis adi anakmu aja kuwatir. Anakmu, Nduk Jayanti, aku wis leren. Mbok menawa kenal arek lanang biye. Sing penting iku wis jodohmu, aku gak nglarang. Ya. Alhamdulillah. Bu, bapak tak gawe kopi sik nggih, Bu. Seneng Lah ya ngono rek aku itu malih gorong ngopi balas e. Iku lho gak mampir nang warung aku. Iya. Iya. Oh ngono di anak wedok iku lho eh. Lho. Monggo. Monggo Gusti. Iki Gusti Temenggung Lamong. Sing mengku tlatah Lamongan. Danureksa. Monggo, monggo. Nyun sewu. Gusti Temenggung kok wau ngantos pinarak wonten bali pomahan kula, wonten rompok kula niki ndadosaken kagete manah kula Gusti Temenggung. Aku nganti keroyo-royo ketemu ning bale omahmu kene ana perkara sing kudu dirampungake. Loh, dados enten perkawis, enten masalah ingkang kedah dirampungaken dos pundi? Uger siji kudu awakmu Danureksa sing mungkasi perkara iki. Loh, ngapunten. Ngapunten Gusti Tumenggung. Kula ngantos ngentasi karya mboten napa. Nek masalah kula mbantu donya brana napa sing kula paringaken? Ngoten. Ora susah nganggo donya brana. Nggih. Danureksa. Nggih. Gusti. Iki dina awakmu tak utus menyang pondoke Mbok Rondo Babat. Oh, ngoten lho kula watos kula. Saperlu njupuk ananing pusaka ya sing dititipake ana ing Mbok Rondo Babat. Pusaka ingkang dititipaken kalih jenengan. Pusaka iku pusakane Kanjeng Sunan. Oh, pusakane Kanjeng Sunan Giri wonten ing Mbok Rondo Babat. Teng tengahe wana. Ngene. Ngoten. Danureksa. Nggih, nggih. Ora kok aku iki ora kuwagang merantasi penggawean iki. Nggih. Ning iki jejibahan iki tak tibake awakmu mergo awakmu wis dadi abdiku. Nggih. Aku njaluk jupukun pusaka sing dititipake ana ing Mbok Rondo Babat. Ning pomo dipomo aja nganti gawe kisruh laladan ing babat. Sendika dawuh. Gusti Tumenggung, nggih kula sagah. Danureksa. Nggih. Sepisan maneh. Ya. Aja nganti mengko kawula-kawula ing babat iku ngonangi awakmu sing gawe kisruh ana ing laladan Lamong kene. Dados pengaten Gusti Tumenggung. Njaluk. Nggih. Jupuken. Jupuken pusaka sing dititipake ana ing Mbok Rondo. Nggih, kula sagah mendhet. Ya. Dinten menapa kula bidal? Ora susah colok lintang sambung obor paribasane, mumpung iki dina-dina sing becik enggal budala. Tak pangestoni muga-muga awakmu kalis ing sambita. Oh, dados. Sing dadi iki bojomu. Nggih, niki rayat kula. Aku njaluk kringete sak tetes bojomu ya, Nduk. Ya. Kanggo ngayahi kewajiban. Danureksa. Sing ikhlas, Dik. Enggal tindakno ya. Nggih. Kula ranti ana ing padepokan. Oh nggih, kula badhe pamit rumiyin kalih bojo kula. Aku bali. Oh ngoten, monggo, monggo. Dik. Gurung antara suwe anggonku mulih iki oleh gajibah. Oleh utusan teko Gusti Temenggung Lamong. Aku sithik wis krasa wis godho aku Temenggung. Tak jaluk gedhe pangapuramu sing jembar segaramu ya. Ya aku bisa jembar segaraku kancan. Bojoku lagi wae gelem. Niki aku wis sanggup. Iku wis sanggup. Lah nek aku atik blenjani apa sing dadi omongane Gusti Tumenggung? Walat apa? Karma apa sing tak sandang? Iya, Bu. Iya. Wis aja kuwatir. Aku bakal bali nang pamane kumpul karo keluarga. Ya. Tak jaluk yo Kang. Sepisan iki wae. Aja nanti kok baleni. Aja gawe paten kinanten yo Gak. Kang. Aku wis insaf temenan. Apa maneh aku wis ngawula. Aku wis ngabdi ana ing Gusti Tumenggung Among. Ya. Iya. Wis aku pamit Dik ya. Pamitno Jayanti anakku ya. Ya. Iya. Tak jaluk aja nganti lali aku tembung. Wis eling marang sing kuwasa. Tembungmu sak limah kudu kok kepikiran. Tak tolakno teko omah. Tak rewangi memuji marang Jawara bojoku bisa sandan, bojoku bisa eling. Wis kang aku bakal salat sembahyang tahajud jaluk donga marang sing kuwasa muga bojoku bisa eling Kang Dan. Arek iki. Lek kok wayahe ana penggawean ae klimbrak-klimbruk lemar-klemer kaya tumuhe sewek. Niat nyambut gawe tak gak gembol iki. Bol. Kaya ruwung arek. Getun, aku getun ngejak kon nyambut gawe nang kene iki. Penuh bengok, bengok. Bengok-bengok ya apa? Penggawean iki sik akeh, Mbol. Penggawean akeh ya akeh rek. Heeh. Wayahe lho. Waduh, kon titik-titik, ha. Titik-titik golek, ha. Lho, peno ya apa sih? Mbok peno eling, pamit ambek bojo peno. Ha. Dik, aku budal nyambut gawe. Aku ndolek sandang karo pangan. Sandang wis gawe. Karek mangane lak ngono. Oh, arek gendeng. Kok sing mbok gedhekne waduh kamu tok ya, Mbol. Umpama wong urip gak mangan iki lho. Yo, iya, wong urip nyambut gawe iki golek pangan. Tapi yo sing nyocokno bare penggaweane, Rek. Lho, lho apa meneh? Sik, Peno gak ero aku nyambut gawe, Mas. nyambut gawe apa? Eh, wong ket mang aku wis nyandak penggawean. Wis oleh pirang-pirangane tumpuk kon limar lemer. Heh? Peno rone rasa sing wis tumpukan. Sing ngirim sapa? Alah, alah, bol, bol. Wong atasane ngirim ngono ae lho. Banyak Lu ngirime adoh rek. Lah aku iki ganteng. Anu kloso, lho petal kabeh tanganku. Ngono ngono campur gawe iki sing rukun balik kanca. Enak siji kabeh, soro siji ya soro kabeh iku jenenge rukun. Tapi bener peno. Lah apa? Nyambut gawe lek rukun ambek kanca iku enak. Lah iya. Umpama ana kanca siji gak kaya ana kanca loro. Ana kanca loro gak kaya ana kanca. Ana kanca telu gak kaya ana kanca wong sak desa. Alah, omonganmu dagel ae. Banyol-banyol. Penggawean wis rampung takon karo karone. Kula sampean pecat mawon. Kok pasrah ngono modelmu? Dilokno Niku niki mboten ngetok-ngetokaken. Kon kurang ya apa nyambut gawe nang kene? Lah iya. Lho, aku gak kurang-kurang lho, Cong. Lah apa? Kaya ning iki ya. Ning butuh mangan, aku sing ndulang. Ya apa? Ning butuh lunga, aku sing ngeterno. Sampai adus iki lho. Apa? Kon sing ngedusi? Adus dhewe. Oh, ben kok dusi. Lah apa? Tiwas aku. Lah iya, nyambut gawe nek direwangi ngomong ini. Terus hasilnya ku endi? Nggih, kula mboten kurang-kurang ngelingno gembol iki mboten kurang-kurang. Pesenan akeh lho iki. Lho, kula kan sampean kengken ngirim. Ngirim teng daerah sisih kidul. Daerah ndi ku? Mantep. Kula kirim punan. Lho kirim kabeh ah. Tak kirim kabeh Kok kirim apa? Kok kirimi apa? Roti. Kok niku. Wah, arek wong kirim wis Ayo rene. kosong kok tambah mbok kirimi roti ngono. Kon niku enten arek saliwang. Oh sampean iki nggih ngoten. Wis nyambut gaene kirim kloso kok ditakoni kirim apa? Nggih kloso. Ya ben kon ku bliwer. Penggaweanku ya rek. Aku ki ya gak tau nekan-nekan awakmu sekelorone. Penggawean ditandangi nganti santi. Pokoke sing penting ku rampung. Wayahe wong pesen dinane dina iki ya kudu rampung. Lho nggih, rampung ya. Rampung tapi aku sing Kon niku bener kok rampungno. Ukuran sakmene kok suda. Ngawur ae iki. Semerap disuda diketemu mulih kali niki. Tandane Nggih. kok gawe ngerajut bojomu ta nang omah. Mboten kula damel kolek. Delok ta lah. Melok aku saiki. Awake lemu kon tak kandhani. Lemu kon. Lemu. Kurang ya apa? Perasaan sing lemokno kon iki gak aku ta. Lah iya, kok gak ketok-ketok. Nggih. Tak guyu kon. Aja guyu-guyu kon. Wong dipijeti lho sok atuh Ngapung lho. temen ya. Kowok. Moh. Sampean ngono. Kon enak celak-celuk. Hei, rek, iki wis yamene. Penggahanmu kira-kira meneh esuk rampung ta gak? Lah kok lembur. Pun beres, lembur, lembur. Lembur, pun. Kula tak nginep mriki kula. Ya wis. Wayahe turu aku tak turu aku. Sampe tilem. Pun. Sampean tilem. Nggih. Sampe tilem. Pun. Rampungno lho ya. Nggih. Nggih. Awas lho. Nggih lho. Napa? Kon niku dijuki aku. Apa ya? Maneh. Lah sapa sih lho iki? Sandale sapa, Pol? Bu sandale sapa? Ya untung awake dhewe nemu jeragan masih rondo tapi praten. Ya, temen. Perhatian. Rondo lho gak bojo ya. Iki biyen jenenge rondo. Lah iya rondo lho gak Ayo bojo. aja pringisan, Bol. Aku nyambut gawe ket esuk mas iki dikon nglembur marekno garapan kok ngejak guyon ae kon niku. Cek gak ngantuk. Wah, cek gak ngantuk kancane iki pegel karepe dhewe. Pegel karepe dhewe ngakali kancane kok pegel karepe dhewe. Kali karo kula. Iki kon kate lapo? Turu. Kate papan turu. Marekno dhisik ayo. Penggawean iki lho. Apa iki? Penggawean iki Engko ae engko. Turu sik. Sik ya ini ya. Iya. Engko buka ono ben aku bablasan. Lho, kate dibugae apa? Lho pek aku pengen pegelku. Lah bugae. Eh? Bugae ya Kowe apa? gak gawe ngono wis. Oh, langsung turu ya. Iya. Oh. Wah, lapor. Aku boleh ketularan. Ketularan awakmu lho. Oh, ngantuk. Oh, oh. Kiri no titik. Lampu dulu. Ono turu aku. Oh, dicilik ta lampu. Iya. Temen lho. Sik, sik, ya, lampu tak lampu tak cilik. Kamar beli lho pun anu. Panjangin gak iso turu aku. Wah, gak lampu kayak ngono konkret. Oblek kok iso konkret. Sik kepadangan ae. Ya, rada titik. Ah, wis. Kacap. Saya turu sik. Saya turu. Turu ae. Hutan ora lumayan. Iya. Cekermu, Dik. Iki sirah. Iki sirah. Ora oleh. Oleh. Kok iso dikai brutu lho. Mbak, Cok, Kacong. Loh. Sapa iki? Lah, melek dolanan. Kula niki sampe kaget penduduk mriki. Duit sampean ilang ta? Emas. Tutuk duit. Napa sing ical napa? Tutuk duit sing Napa? Kalung. Mosok simpenane emas paling. Paling cincin ya, cincin sing ilang. Lho ya apa sih? Lah sing ical Barang sing ilang duduk barangku. Nggih. Tapi barang iku minangka barang titipan sing kudu tak jaga. Terus barang nopo niku? Keris titipan. Keris. Gusti Sunan. Lho, Masuk mursa karepe dhewe. Ana sing jopo, ana sing mlebu nang omah kene. Tapi aku gak ngerti. Ayo ditututi, monggo. Kula brek. Awakmu loro. Awakmu jaga omah. Sampe lek kaya ngene kebon wong. Delek ana sak temen aja pisan-pisan awakmu balik nang omah. Kok kula adoh. Nggih, kula pamit. Muga-muga kumpul karo kacung iso nemokno. Pegel itu. Loh. Amangka aku gawe aji lelimunan. Kok jik kuwi ya ewadiku. Waduh, wong kampung padha ngubrau kabeh. Loh, iki pompong ana sendang iki. Ah, tak cegurane sendang iki. Ono ketok. Temen aku sak klebatan nduk kene. Oh kene iki lho. Sakti temen. Ya apa iki? Iki mestine ngene. Maling iki wedi. Wedine. Diuber karo penduduk. Ya, terus Apa apa? kok Roro ilang? Kali. Kali. Ono kedung. Iya. Lho iya. Iki ono kedung. Tapi sing aneh-aneh lamun maling iki njegur nang jerone kedung. Tangi lamun ono lele sakmono kae sing antar. Kamangka lele iki ono sikile wonge wis padha mlayu. Mesine gak ngira nang kene. Ayo, turut nobar. Ayo. Nyatane wong kampung aku nyemplung kedung utawa sendang kene gak ono sing ngerti. Lho, sing heranku aku wis nyemplung kedung kene kok aku dirobong lele sakmono kae. Lele kok gak wedi karo aku. Wah, nek ngono-ngono lele iki nolong aku aja sampak kuwiyak wadiku aja sampak aku dicekel karo wong kampung. Wis, lele minangka nulung aku iso slamet dadi kepungane wong kampung kabeh. Aku nibakno, sumpah nibakno ipat-ipat. Sak anak turunku besok ae. Aja ana sing mangan lele. Yo, sak anak turunku besok aja sampak nganti mangan lele. Wis. Bab lele iki nolong jur. Loh, awakmu maneh. Dadak yaksa iki. Danurejo, Ya, ngarep aku wis ngomong. Pokoke nek awakmu gawe kesro ing tlatah Lamongan sing dadi pepalangmu gak ana loro telu ya mung aku. Yaksa. Iki aku iki wis temen-temen wis isap. Dadak awakmu terus kepengin nyekel aku. Kasunyatane kaya ngono. Aku mung diutus oleh perintah sapa ae sing gawe kesro ana ing tlatah Lamongan Ya, bakal ngedepi yaksa. sak karepmu. Kon kudu nyekel Danureksa. Kudune ngono. Nek pancen kok sakti, ayo ubren aku. Danurejo. Opat kapita koyok buntute ora tapak angin, mibra koyok manuk branjangan. Yo. Melayu atutuk lengi semut paribasane. Tapi nek awakmu jek gawe kesra ana ing tlatah Lamongan. Yaksa. Yaksa sing bakal dadi pepalangmu. Ayo, melayu nang pucuk gunung, bakal tak uber. Sakti temen yaksa. Yaksa, teman-teman satriya, teman-teman sakti. Ayo. Tak ngetes kadigayane yaksa. Aku tak ngrapalaji lelimunan sak mlebu sak sendenan wit iki. Ana wit gedhe tak sendenane, ngerti aku kok kuno apa ora? Danurejo. Mbok pikir yaksa arek cilik gak ngerteni nek awakmu ana nang sakjerone wit sing gedhe. Tak elingno. Nek pancen awakmu satriya, ayo. Ayo metu kok. Ayo. Kepono sapu jajar mbarek yaksa dina iki. Yaksa, yaksa. Sumbarmu kaya iso ngraji langit paribasan. Ngerti yen yaksa duweni watak satriya gak bakal mateni musune sangka mburi ning sangka ngarep. Nanging yen ana kahanan kaya ngene, kaya ngapa anggonmu budidaya iso mateni pawongan kang aran Danureksa? Danurejo, Parang. Gak goblok-gobloko yaksa. Aku barek awakmu tak pikir padha satriyane. Nek pancen awakmu gak gelem metu teko sak jerone wit sing gedhe iku. Gak apa-apa. Aku bakal gawe rekod boyo sing gak bakal mateni awakmu teko mburi. Yaksa. Nganggo cara sing kaya ngapa Danureksa ora bakal mundur sak jagat tanding dinane iki. Nanging aku njaluk wektu. Dinane iki aku wal sangka wit sing gedhe. Saperlu masrahno pusaka kang minangka dadi utusane Jeng Sunan Giri. Eling yaksa. Danureksa ugi duweni watek kesatriya. Ora bakal uwal sangka janjine. Yo. Yaksa ya duweni watak kasatriya sing kaya ngono. Bakal tak enteni. Nek pancen awakmu wis mari badarno janjimu nyetor keris iki. Ya gak apa-apa. Sak mari nyetor keris tepono sapu jajar yaksa. Sebab awakmu cek gawe ontran-ontran gawe dedah ing tlatah Lamongan. Ayo. Yaksa, padha-padha watak kasatriya. Tak enteni. Sampai kapane bakal tak enteni. Enteni yaksa. Wis sawetara wektu sampean dak anti jarene janji sanggup mundhut pusakaku ana ing omahe Mbok Rondo Babat. Endi pikolae? Pangapunten ingkang agung. Leres kula ingkang sagah badhe mendhet pusaka wonten ing Mbok Rondo Babat. Ning kawuninga kula menika utusan kalian abdi kula ingkang aran Si Danureksa mundhut pusaka menika. Dadi duduk sampean dhewe sing teka nang omahe Mbok Rondo Babat. Sampean utusan marang abdi sampean. Ning kabar kawusanane piye? Lah menika nggih kula ambali malih nyuwun pangapunten ingkang kathah, nyatane ngantos dinten semangkin kok dereng wonten pakabaran kados pundi Danureksa menika. Ki Lamong, aku ngarep wis kandha yen to aku sowan ana ing pasewakan Demak Bintara ora ngagem pusaka kuwi sajak kaya ana kang gothang. Mula kepeksa senajan to aku durung ngasta pusaka kuwi, aku tetep kudu budal ning Demak Bintara. Nganti aku bali kok sik durung ana kabar kawusanane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa iki? Kula. Nyuwun kula Gusti Tumenggung. Nggih. Kene kene. Nggih. Kula. Iki sapa ki Lamong? Bapak Sunan, inggih menika abdi kula ingkang aran Si Danureksa. Oh. Ingkang kula pasrahi mundhut pusaka wonten ing Mbok Rondo. Bener. Iki sinten Gusti Tumenggung? Sunan. Oh, ngapunten. Danureksa. Nggih, Sunan. Nggih. Ora dadi apa awit sampean sik durung nate ngerteni marang aku. Nggih, nggih. Njur nerusi apa kang dadi ature Ki Lamong sampean diutus mundhut pusaka ana ing omahe Mbok. Sampun kula sampun kasil iki. Kaya iki. Nggih, Coba. iki pusaka Atur monggo. marang. Ya. Leres. Ya iki pusaka Karawelang kang kari ana ing omahe Mbok Rondo Babat sing sampean tak utus. dhateng Mbok Rondo. Mboten lepat. Bener, ora luput. Nggih. Mula aku ngaturake agenge panuwun, aku ora bisa maringi piwales apa-apa mung muga-muga Gusti Allah kang bakal aweh piwales marang sampean ya Ki Danureksa. Nggih, matur suwun. Nggih, Gusti Tumenggung. Ngarep biyen aku rak wis kandha. Nggih. Ya. Njupukmu pusaka ana ing Mbok Rondo Babat iki aja nganti gawe gara-gara nganti gawe ontran-ontran kawula sababat. Sampun laksanakaken Gusti Tumenggung. Terus nyatane Kula mundhut. Mboten enten masalah napa-napa. Kula mundhut wonten ing Rondo Babat mriku. Ngoten. Dadi kula mundhut Rondo Babat sak tiyang kampung niku mboten enten sesemerep. Nggih. Ora ana kedadian apa-apa nalika awakmu njupuk ananing pusaka sing ana Mbok Rondo. Mboten. Dadi kula tetep mundhut kan welinge Gusti Tumenggung kan cupuken. Kan ngoten. Cuput adi kula nggih kula jupuk ngoten mawon. Danureksa. Nggih. Nanging nyatane kawula-kawula sababat padha opyak, padha geger mergo ngenani ilange pusaka. Kula mendhet niku wau. Ki Danureksa. Mbok colong nek ngono. Ki Lamong pangapura sing gedhe. Nggih. Aku saiki melu takon, Nggih. tak selani apa kang dadi ature Ki Lamong. Sedulur Danureksa. Nggih. Sampeyan Nggih, Sunan. diutus Ki Lamong njupuk pusaka iki kanthi Kula mboten kula mendhet mboten bejo ingkang gadah, ingkang lenggo. Dadi kula pendhet mawon. Dijupuk ora kandha. Nggih. Tanpa idi palilahe sing nunggoni. Mboten, dadi kula pendhet ngoten. Si Mbok Rondo Babat ora mangerteni. Mboten semerep, dadi kawur-kawur kula terus maling. Kuwi nyolong jenenge, Lek. Ki Lamong. Pangapunten, Bapak Sunan. Lho, kula ngoten niku nyolong. Kuwi diarani nyolong. Kula menika ingkang nalisir saking bener. Mundhut pusaka kanthi tetala ingkang kados mekaten. Ki Danureksa, Ki Lamong. Samubarang ki diarani apik apa ala ki miturut tembunge. Yen to sampean nembung srana apik, srana becik karo Mbok Rondo, senajan dheweke ora melu duwe, ning sampean tetep kudu kandha yen tak utus, yen diutus Ki Lamong, yen ora kandha kuwi jenenge nyolong. Niku wau kula padudon kali Yaksa. Ingkang asma Yaksa. Atus kula badhe kecepeng, kula nemplek wonten wit, tapi Yaksa semerep nek kula wonten wit. Kok nganti kowe bisa tekan papan kene? Lah kula majeg, kula janji, kula purun dipejahi nek pun matun masrahaken pusaka niki ugi bolongi wit niku. Iki sak banjure cerita. Nggih. Kowe bakal bali nemoni si Yaksa apa bakal tinggal gelanggang colong pelayu? Nggih, nggih Gusti Tumenggung. Ngarep awakmu wis matur karo aku menawa arep nglampahi dalan sing bener. Nggih. Ora mbaleni sifatmu sing biyen-biyen, begal ngecu lan gawe untran-untran. Lah saiki wis ana kedaden kaya ngene. Ngapunten. Kula lepat mbok menawi mundhut aturnipun Gusti Tumenggung mundhut, kula nggih mundhut wonten mawon mboten ngertos nek niku termasuk kula nyolong, termasuk maling. Njur saiki piye sakwise kowe tekan kene? Lah, kula badhe manggi Yaksa. Namun kula nyuwun dugine rayat kula Kanjeng Sunan Giri. Iki netepi darmaning kesatrianmu. Nggih. Nggih. Awakmu kula purun dipejahi kali Yaksa. Ngoten. Ngono. Nggih. Ning awakmu njaluk supaya tekane bojomu. Nggih, kula pingin rayat kula dugi mriki, kula badhe pamit ngoten. Arep pamit ning bojomu. Nggih. Ki Lamong. Tak kira senajan tok apa kang dilakoni Danureksa iki kelebu barang kang luput, colong jupuk tanpa idi palilah saka sing nunggoni. Ning dheweke sik tetep duweni sifat satriya, gelem bali nekani janjine senajan to bakal mungkasi uripe arep dipateni karo si Yaksa. Mula tak ideni anggene kepingin ketemu karo bojone. Nek ngono tak susule. Aku njaluk tulung karo sampean pisan kas ya Ki Lamong. Aja dadi ati sampean. Kula bakal sumucul bojone si Danureksa. Pados sowan mboten. Iya, iya. Nyuwun pamit, Bapak. Sing hati-hati. Pangestu. Ayo dianti ning kene Danureksa. Nggih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kula ngapunten Kanjeng Sunan Giri. Aja mbok ambali maneh. Kula boten ngertos aturipun Gusti Tumenggung cukup wonten sak lebete griyane Mbok Rondo Babat. Lah kula pendhet aja nganti kuwi yak wadimu. Apa iki bojomu? Lho. Dik. Niki nggih Sunan. Niki rayat kula. Kene matur nuwun. Nyi Danu, ngerti sampean tak timbali ana ing papan kene. Dereng mangan kula tegasipun menapa kula kok dipun datengaken dhateng Kasunanan. Sing gedhe pangapuramu awit iki tak arani barang kang wigati. Tegese sampean tak timbali rene merga iki penjalukane Ki Danureksa oleh kepingin mangkat budal. Budal ning ndi? Dheweke bakal marani Yaksa kang bakal mateni dheweke, teges dheweke bakal mungkasi uripe dinan iki. Iya, Dik. Dik, bojoku, aku njaluk pangapura karo kowe. Sumpetku apa salahku apa karo aku Kakang? Aku netepi jiwa kasetraku. Aku kudu metuki Yaksa. Aku janji bakal metuki Yaksa. Sakwise aku masrahno pusakane Kanjeng Sunan Giri. Dik, aku pamit mati, Dik. Danureksa, Danureksa, Danureksa. Sejatine ana siji tembung kang bakal tak aturake marang si Danursa sadurunge dheweke oncat saka papan kene. Sampeyan minangka bojone Nyi Danureksa, aku titip-titip. Mbok menawa iki wis dadi pestine Gusti Kang Akarya jagat. Sing gedhe rasa sabar sampeyan. Insyaallah iki bakal dadi tanduran ganjaran sampeyan besok aning ngarsaning Gusti Allah. Saiki redene si Danureksa wis lunga saka papan kene, kamangka dheweke bakal tak angkat dadi murid siswaku. Gedhe tekate, kesabarane lan jiwa kasatriyane kabeh digantungake marang Gusti Kang Maha Agung. Anggene dheweke gumantung marang ngarsane Gusti, ora wedi marang ajal kang bakal dipapak. Mula Gusti Kang Maha panggonane gumantung kang sinebut Asmaul Husna arane As-Samad. Danureksa, dinane iki tak angkat murid siswa, tak paringi aran Abdus Somad kaya mengkono. Iya. Ayo disusul kanthi panjurung donga pangestu, muga-muga Danureksa bisa dislametake. Ayo. Pikir awakmu melayu, Danureksa. Nyatane awakmu bener-bener kasatriya. Danureksa duduk pawongane sing tinggal glandang colong payu. Danureksa duwe wateki satriya. Dinane iki anggonmu ngrowoki wit sing gedhe nganti katon bolong sing kaya ngene. Mestine gampang anggonmu gawe patining Danureksa. Yaksa. Ya. Aku gak bakal dadi pengkhianat paribasane. Aku kepingin mateni awakmu senajan awakmu senidan ning nggone wit sing gedhe. Ning ayo. Iki wis titi wancimu. Mati ben gak gawe ontran-ontran maning ning tanah lama. Rasane iki. Aduh Gusti. Gusti kula nyuwun pangapura Gusti. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Danureksa. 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 Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Komo Sunan Giri. Yaksa. Nggih Rama Sunan. Dadi melayuku saka kadan arep lancang anggenmu merjaya marang si Danureksa wis ora ketututan iki kabeh dadi takdir lan pestine Gusti. Ngapunten Rama Sunan. Mitut ature si Danureksa kowe kang gawe ontran-ontran ana ing Lamongan bener apa ora? Nggih Rama Sunan. Kowe saiki dadi seksi. Senajan to Danureksa iki biyen dadi wong elek, wong maling, wong ngecu, brandal, ning pungkasan umure dipungkasi kanthi kalimat syahadat ateges dheweke wis nemui urip kang husnul khotimah. Semono uga muga-muga iki dadi pitutur kanggone kowe. Yen to manungsa iku senajan lelakone ala kaya ngapa, yen ing pungkasan umure becik bisa ngucap kalimat thayyibah iku kang diarani husnul khotimah. Kosok baline senajan to manungsa apik kaya apa, Jeng Sunan Giri ya durung karuan senajan kaya ngene iki duweni pungkasan kang apik. Sing dibiji Gusti tumraping kawula iku pungkasane urip. Kulu sain bil khawatim sebarang gawe iku apa jare pungkasane. Sing tak jaluk pitutur iki kanggone Ki Yaksa marenono sekabehe penggawe Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul azabu tsumma la tunsarun. Baliyo marang dalane pangeranmu lan pasrah sira marang Gustimu sadurunge bendune pangeran mudhun marang kowe, besok kowe bakal ora ana kang bisa awe pitulungan. Rama Sunan Giri, kula ngakoni luput, gelem mertobat. Kula dipidana minapa mawon kula sanggup Rama Sunan. Gusti wae awe pangapura tumraping kawulane kang gelem mertobat. Apa maneh mung sak derma Sunan Giri kok arep maringi pidana marang kawula kang wis gelem nglakoni luput. Muga-muga Gusti kang Maha Linangkung awe pangapura marang sliramu, aja pati-pati kowe nglakoni barang kang ala maneh dadi dalan kang becik. Ngapunten Rama Sunan, kula kepingin nyuwita peguru ing Rama Sunan Giri. Lahir batin. Nggih Rama Sunan. Kaya mengkono. Nggih. Yen ngono kowe tak tampa dadi anak muridku mesanggrah ana ing pesantren Giri Kedaton. Nggih Rama Sunan. Mila kanthi balike yaksa marang dalane bebener wis mungkasi kabeh lelakon iki ya gara-gara gegere Lamongan, gegere Gresik sak kiwa tengene awit sangka pusaka keris Sunan Giri. Hadirin sekalian yang berbahagia, sampai di sini.